Titah ulun hujan koro ronggo laut ingsun ngerti apa kang dadi rumpaka kang dilebet ana ing jroning batin kita. Mbok menawa wis bakal titi wancine jeneng kita Hanjang Kepi kula Kadang Jawata. Mula yen titah ulun Ronggolawi sumeleong rasa dharma karya lan kasam peparing pepadang marang titah sesama yo ing wanci wis titi masaning mangsa kala teng sira kudu sowan jangkepi para kadang durandana kula samebakna sekabeh pambudidaya lho wis cukup semono ulun bali makayangan yen titah ulun Ronggolawi. Kang Mas Ronggolawi monggo panjenengane ndak jugar Kang Mas kula yang garwa kula Kang Mas Kang Mas Adipati Ronggolawi. Aku nate mbeli ngopo marang Inggih. Kula kemutan. Pilih panjenengan nate mitungkas kaliyan kula. Menawi panjenengan nembe kemawon mipun semedi. Sampun ngantos kula jugaraken panjenengan. yo kene saiki Arah dening menika wigati sanget kuwit panjenengan. Mila kula jugaraken panjenengan. Menika wonten serat ibunya. Saking Jwita Ratu Kencana Wungu. Oh, nggih. kok aneh banget Monggo, Iya, iya. Kang Mas. midhangetake iki Oh, nggih. Menapa surasanipun nawala kala wau? serat katur paman adipati minangka pratandha kekancingan awit ageng lelabete nyingkirke prarerusa kang dumunung ing Majapahit Ronggolawi paman sakerepat ipun
Aku
diangkat sumpah ana ing negara Majapahit urip patiku tak adekake kagem kawibawan ing Majapahit. Kula sampun ngertos. Menawi sumpahipun prajurit ngengenaken saka prajan nyewakaken kabutuhan kepribadian. Mula saka kuwi aku njaluk lilahmu Jajang. Mas. Yen sampun janji kalian kula nanging kula boten Upama aku gorono ing majaning palagan mengkone kanggo rabuhe wong Majapahit Jajang. nanging ngopel ati kula Kang Mas. Nanging panjenengan ninggalaken Kang kula Kang Mas. Jajang Mentara. Cukup. Kabeh wong iku mungkone mung angkri bakal kapan katinggalan pamungsaning Gusti. Nanging jiwane prajurit aja mati matine kodho. Nek yo mati matine pahlawan. Wong Sawati. Dawuh Luar tininggal biasa suwe mati. Ora kitang solo obor. Aku mundi dawuh pangandikaning Sri Jita Ratu supaya ngraboso perang ana ing Majapahit. Mula saiki tak piji, aja wedi kangelan. Derekno aku lumawat ana ing lambangan nanging kae jebul sang tunggul naga payung ana aku. Lho. dalam saiki panjenengan kedahe mut Gusti. Ujaring para leluhur wonten ing Kadipaten Tuban. Mbok bilih song-song tunggal raga wal saking rangkahipun ateges Tuban badhe brubuh kanjeng. Aja percaya marang dukun-dukun. Sira abdiku sing banget gak tresnani. Iki perintah jebolen sang-sang tunggal naga saka pelanggan. Roboten Sampeyan aku paring dawuh ditabahake atine. Jebolen. ucaparaken riyen Kanjeng Adipati. Tambanen wong Sawati diwelingku marang sira aja nganti ginggang sarambut tetep ana ing samuriku. Stoaken dawuh. Jajeng Kang Mas Mentara kabeh. karya Dan nyata bukti pentingane layar. ana ing sajroning Kadipaten Kang Mas, Tuban. Kang Mas kabeh. Enggal dereke putraku. Kono nyerap bangsa perang Wangsa Pati. Gusti Putri Mertaraga. Kula badhe titip keweling dhateng panjenengan. Kowe arep beling apa Wangsa Pati enggal matur. Wonten ing Kadipaten Tuban. Ing wingi griya wonten gubuk alih. Ing mriku bojo kula nembe garbeni. Bojomu lagi wae bobot. Terus piye Wangsa Pati? Ing benjangipun mbok pilih laire konan jabang bayi.
mijil kakung. Iya. Sumangga panjenengan paring jimat asma. Kaya ngono. Ananging kok pilih mijil putri utawa wanita. Panjenengan paring jimat asma. Sri Huning. Ya kene kowe usah kaya ngono wong sapane. Wong sapane. Ucapku. Kaya emang kene ndadekake kekesing ati. Arep ono kahanan opo mengkote wong sowan Kanjeng Ibu. Yen kene Gen. Sekatilan kowe Kanjeng Ibu. Lagi padha apa mang? Lagi wae. Dene kowe sumusul ibu. Tergaden. Tunggal. Saderengipun kula menika sampun olah raga. Bela raga. Ya ngono. Dimen ing mengkone kowe bisa buntas lan kowe pinter. Bisa mikul dhuwur asmane wong tuwa njujul derajate wong tuwa iki. Kuwi panjenengan nek ibu. Sekati. Ana jenengan kok tawon-tawon kan. Ibu ra nangis. Ibu lagi bayi bener. Ya. Ana apa sekati? Ora usah kowe dadak takon ramamu cukup sanget kok Kanjeng Ibu kaliyan Kanjeng Ibu. Sekati. Tak iki pono. Tak tutup pono jalaran kowe putrane Kang Mas Adipati Raga Dawu. Ati iki bakal kawiyak nanging yen aku ora dogo kelawan kowe sekarone Gen. Dadekake keganjeng atimu jalaran kowe putrane Kang Mas Raga Dawu. Setane sekali nganti ibu netes kelo iki mangamet kok ditinggal kelawan ramamu. Tapa dawa nang ngersane crita Ratu Kencana Mungkang supaya kerap basa perang ana ing Blambang. Ramamu tidak perang, Ger. Perang Ibu. Ibu cukup ning pidayan. Boten Ibu. Lawan Ibu. Kepareng Ibu kula dhewe Rama. Sekali. Punika wonten sawer medhot satengahing margi. Ateges badhe wonten bebaya Kanjeng Adipati. Aja mayang mentoleh kowe. Menika wonten swantenipun gagak wonten antariksa. Ateges badhe wonten Rajapati Kanjeng. Kuwi kanggomu ning kanggone aku ora ono. Ah
Minak Singgo. Apa jarinane nganti tuwuh guru kang kaya mengkene? Sih, Minak Singgo. kula netepi rikala tuk semanten Brahma tunjung tugas dhateng kula paman. Iya. Menawi kula saged berasta Bupati Bandar Subali, kula badhe dipun dhaupaken putripun Kencana Wungu paman Ranggalawe. Aku ngerti. Nanging kabeh iki mau kleru tumindakmu. Sawise kowe cumandha ana ing Grati, kaya-kaya kowe bakal nunggak semi. Mbalela ana ing negara Majapahit kanthi dasar kowe nglumpukake adipati-adipati ing Grang Wetan kinarya kanggo kekuatanmu. Minak Singgo, Paman diwurungake wae. kula mboten saged. Piye? Yen kula mboten krama kalih Kencana Wungu, tak enteng pati kula paman. Minak Singgo Urubisma, Paman Ranggalawe pripun? nom-noman sing banget gak tresnani. Aja kebanjur-banjur kaya mengkono. Banjur kowe wani tumindak nyingkirake para saka guru adeking praja ing Majapahit. Menapa kula luput? Ya luput. Meniku ngendikane. Sindurareja ing Kediri patine mbok juwing-juwing rasasat penyino marang aku. Boten paman, malah kula nyuwun pangestu. Diwurungake. Boten saged paman. Diwurungake. Boten saged. Keparat. Kula tengiki. Kok kaya ngono paman. Diwurungake. Pisan meneh. Aku isih kedunungan sabar Minak Singgo. Paman, Iya. kok mesaken dhateng kula. Aku tenane welas marang kowe ning kosok baline. Yen panjenengan welas dhateng kula. Kula nyuwun dhaup. Piye? Kalih Kencana Wungu paman. Piye? Nyuwun dhaup. Sinten iki? Bali. Murah. Pangapunten menawi kula wantun nyempalani panjenengan. Keparat murang toto. Sugih kendel kanca Kok kira aku wani matua marang Kanjeng Adipati Ranggalawe. wani grayang marang talinganku. Sumping panjenengan dawuh wonten ing Bantala Kanjeng. Bakal ana lamat apa? Nanging wong Sopati Timbalon Saksenana besok ana rejaning jaman katelao